A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun katentreman kawilujengan suka parisuka mugi tansah kajiwa kasalira sagunging palenggah kakung putri. Kunjuk pangarsanipun para sesepuh pinisepuh tuwin para pepunden ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman, langkung-langkung praji sepuh tetuangganing agami, bapa kiai, bapa pandhita, bapa biku dalah brahmana ingkang satuhu pana ing pamawas kiblating panembah saha lebda ing pitutur ingkang winengku ing karaharjan. Kunjuk pangarsanipun pangemban panggembating praja dalah satriyaning negari ingkang minangka pandoming kawula dasih ingkang satuhu bagya mulya. Kunjuk wonten kersanipun calon besan Sutresna panjenenganipun Bapa Suwaji dalah Ibu Partini ingkang jumeneng hamengku gati linangkung duta caraka saking panjenenganipun Bapa Ruwaji ingkang satuhu luhur ing budi. Kunjuk pangarsanipun kadang seniman seniwati ingkang tansah ngluhuraken budaya Jawi ingkang satuhu kula tresnani. Datan kantun dumateng ngersanipun sagunging pralenggah tamu undangan kakung putri ingkang pantes tampi pakurmatan lan satuhu pantes lamun sinudarsana. Saderengipun kula matur sumangga sareng-sareng ngunjukaken puja hasta miwah puji hastuti. Syukur alhamdulillah wonten ngersa dalem Pangeran ingkang Maha Wikan nun injih Allah Subhanahu wa taala. Hawit saking keparengipun kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing pahargyan upacara wisuda tali tarma kalenggahan punika kanthi tansah manggih rahayu wilujeng. Sholawat miwah salam mugi tansah kula lan panjenengan tetepaken wonten junjungan kita Nabi Ageng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu syafaatipun wonten ing alamat dya benjang ngantos dumugi alam ing delahan ing samangke. Allahumma amin. Sagunging pralenggah kakung putri mugi panjenengan sedaya kersa bedah tambuk ing samudra pangaksama ing mbok bilih anggen kula kumuwani deksura tilarta rotami saha nerak subasita krampas kamardikan wonten kalanipun saweg eca sekeca sami imbal wacana. Tiyang kula kumuwani sumala hatur hawit wonten ing mriki ingkang sepisan minangkani pamundhut kadang pambewara dalah ingkang kaping kalih mradapa keparengipun kadang kula Nem Adimas Sulistyana dalah Dik Rusmianti ingkang supados matur wonten panjenenganipun Bapa Ruwaji dalah Ibu Partini sak keluarga. Ingkang sepisan kula ngaturaken agenging kalepatan ing mbok bilih Anggenipun rawuh radi randhat sawetawis hawit ngentosi klempakipun keluarga saking panjenenganipun kadang kula Nem Adimas Sulistiyono. Dene ingkang kaping kalih kinen hangaturaken salam taklimipun kadang kula Nem Dimas Sulistiyono dalah Dik Rusmianti kunjuk wonten ngersanipun Bapa Ruwaji Sagalawangsa. Kanthi kula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan sinartan pepuji mugi-mugi panjenengan dalah keluarga tansah pinayungan ing pengineran satemah ambabar rahayu wilujeng ing pargyan sang puniki lumeber ing sedayanipun. Ingkang kaping kalih sinaosa namung ngemben cukit tepung taritis jejer yalisma ginupit adu pager nunggal pelataran bebasanipun keparengipun Bapa Suwaji dalah Ibu bilih ing ari anggara kasih surya kaping kalih Candra Juni warsa 2026 tabuh sedasa kula kinenyuwanaken anak kula penganten kekalih sampun kula estokaken. Inggi nyuwun sinartan sanak kadang dalah keluarga ageng saking panjenenganipun kadang kula Nem Adimas Sulistiyono. Ing pramila wekdal puniki anak kula penganten kekalih kula aturaken ing asta panjenengan mugi katampi kanthi suka renaning penggalih. Lan mungsa borong ing samangke anggen panjenengan badhe margya upacara wisuda tali dharma ing kalenggahan puniki kula hamung nyumanggaaken nderek adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Bongkotan punika. Dene ingkang salajengipun kula aturaken saha kula titipaken anak kula penganten kekalih ing ngersa panjenengan. Mangsa borong anggen panjenengan badhe paring panggula wentah dumateng anak kula penganten kekalih murih widadaning lekas sidaning panuju gesang brayan ingkang bagya mulya. Langkung-langkung kadang kula Nem Adimas Sulistiyono dalah Dik Yanti ugi nyuwun nalikanipun anak kula pun Irna Wulandari manggen wonten balisma panjenengan sumangga panjenengan ampun tidha-tidha semak tumulih anggenipun arsa badhe pali-kali damar mulih saged anggenipun hanggembani dumateng ingkang putra panjenengan pun anak Mas Bagus Zuli Prasetyo mulih ing tembe wingkingipun saged lulus anggenipun badhe sami lelayaran wonten ing samudraning brayan ingkang agung. Dene ingkang salajengipun temtu kemawon anggen kula nyuwanaken penganten kekalih ingkang sinartan sanak kadang dalah baraya ageng wonten tutur sekelimah ingkang kirang janah tindak sajangkah ingkang kinang genah saha trapsila wonten ngersa panjenengan Bapa Ruwaji dalah Ibu kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangsama ingkang tanpa pepindhan. Dene ing pungkasan ing samangke Kula sarincang boten ngambali matur malih sak paripurnaning pargian siang puniki badhe ngersakaken lengser medal pasilan nyuwun pamit. Mugi sapeker kula sarencang tansah manggih rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih. Kula kinen namung semanten. Atur saking panjenenganipun Adimas Sulistiono dalah Dik Yanti ingkang lumantar kula kunjuk wonten ngersanipun Bapak Ruwaji dalah Ibu Partini. Ing mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kula matur tematan bangkit adamel syukur naning penggalih panjenengan mboten saged matur kejawi kula nyuwun agunging samudra pangsami ingkang tanpa pepindhan wonten ngersanipun Bapak Ruwaji dalah Ibu Partini. Ing wasana kanthi pepet-peputing atur kula akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal saha panggenan kula kundharaken kadang pambiyawara. Nuwun kula nuwun. Gunging panuwun mawantu-wantu kunjuk dumateng pinangka duta sarindra saking panjenenganipun Bapak Sulistyo dalah Ibu Rusmiati ingkang sampun kesedu atur dawuh pamasrah anamung ujaring kathah angganten dereng ngantos abrit kecoh dereng manjing pertala bebasanipun sampun kesambet atur dawuh panampi saking panjenenganipun Raka Mas Yosi Oktaviantoko pinangka duta saking Bapak Suwajitra Ibu Partini pramila wedaring wahya saha sasana wetah katur sumangga. Matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken kula. Bismillahirrahmanirrahim. Murwakani kondo kanthi asesanti mringkarahayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang kalimantabi tinebihna ing iladuni dumawaing tawang tuang mangya basuki. Nugroho saha sih wilasa Gusti mugia tansah kapatedhakna teng jiwa raga panjenengan miwah kula waradin sagung rinekta rahayu rahayu rahayu. Kanca bedanipun sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman. Kanca bedanipun para ngalim ulama lan sadaya pamukaning agami ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyu niki lahir Rabbi ingkang tansah kawula bekteni. Mirunggan kanca bedanipun Al Mukarram Rama Kiai Muhammad Irfan ingkang tansah kacadhong menggah maidhah hasanahipun. Kanca bedanipun para pangembang pangembat pangembating praja satriyaning negari ingkang winantu ing pagurmatan. Kanca sangya para tamu senedahan kagung sumawana putri ingkang winantu ing karahayon maligi kanca baraya wageng kadang pisan. Nenggih keluarga ageng bedanipun Bapak Sulistyo dalasan Ibu Rusmiati ingkang tansah kawula hormati. Kadang muda werda ingkang pantes sinutar swara. Lumintu syukur kunjuk wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Agung. Dan inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan katentreman kawilujengan gesang dhateng jengantika samya lumeber dhateng kawula. Kajehna panjenengan sedaya miwah kula keparing kempal manunggal wonten ing papan punika saperlu hangestreni pahargyan wisudan ngunduh mantu ing antawisipun Sanga Bagus Yuli Prasetyo Atmojo Panjalu saking pun Bapak Ruwaji dalasan Ibu Partini ingkang sampun hangan dikenya piniji Kusumaning Ayu Erna Wulandari Atmojo pawestri saking pun Bapak Sulistyo dalasan Ibu Rusmiati tansah memayu ginanjar rahayu wilujeng kalis ing sakala-kala. Datan katalumpen sholawat sarta salam mugia katur kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kacadhong menggah syafaatipun wonten ing telahan samangke. Sangyo pilenggah kagung sumawana putri ingkang winantu ing kabagyan. Mradapa awit saking keparingipun panyanggul gati dalipun Bapa Ruwaji dalasan Ibu Partini. Ingkang ing ari kalodhangan wekdal samangke nedheng mongkok bombong birawani penggalih. Satemah tan saged matur priyangga wonten ngarsa jengandika samya. Pramila hamiji dhateng jasad kula kinen hangaturaken kersaning sedya hanampi pangandika pasrah saking pitaranipun Bapa Sulistya dalasan Ibu Rusmiati lumantar Duta Saroyo. Ingkang angka sepisan Duta Saroyo saking pitaranipun Bapa Sulistya dalasan Ibu hangaturaken salam taklim saking keparingipun Bapa Ruwaji lumantar kula keparing hanampi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Ingkang angka kalih Duta Sembada saking pitaranipun Bapa Sulistya paring pangandikan hamasrahaken Ponang Seratmaja Sekar Cempaka Mulya Sajodo wujud temanten jalu estri asesilih Sang Bagus Yuli Prasetyo dalasan Kusumaning Ayu Erna Wulandari. Saking keparingipun Bapa Ruwaji sampun katampi kanthi lumaing asta kekalih. Ewondene samangke Seratmaja temanten sarimbit badhe kawisuda nut satataning adat widhi widana ingkang sinengker ing papan menika. Kala wau Duta Sembada ugi paring pangandikan bab panggulawentah Seratmaja temanten sarimbit. Keparingipun Bapa Ruwaji badhe hanyendikani badhe nyuwun sareng-sareng hanggulawentah Seratmaja temanten sarimbit. Ewondene Ponang Atmaja mapan wonten ing dalemipun Bapa Ruwaji badhe karengkuh kadidene putra pribadi. Ingkang angka 3 Duta Sembada paring pangandikan rawuhipun keluarga ageng panjenenganipun Bapa Sulistya tamtu tebih saking nama kalepatan malah kepara mimbui regenging swasana pahargyan wonten ing enjang menika. Jangkep pangandikan ingkang angka sekawan Duta Sembada paring pangandikan bilih samangke hambok bilih sak paripurnanipun hargya baraya ageng pitaranipun Bapa Sulistya badhe nyuwun pamit estu tebih saking nama panundung pitaranipun Bapa Ruwaji dalasan Ibu Partini namung saged nderekaken sugeng kundur mugi tindak lampah panjenengan manggiha kayuwanan dumugi ing dalem sowan-sowan. Kados cekap anggen kula matur tamtu kathah kalepatanipun awit kridaning ati tan bisa bedah kutaning pasti. Pambudidayaning manungsa tan bisa ngungkuli garise kang kawasa. Pramila pepuntoning atur tebah siti sekul binuntel ron kelopo. Apuranto lepat nggen kula matur wonten ngarsa jengantika. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun kunjuk dhumateng panjenenganipun Raka Mas Yosi Oktaviandaka ingkang sampun kestu paring atur dawuh panampi pinangka duta saking panjenenganipun Bapa Ruwaji dalah Ibu Partini. Sanghyang adil kakung Sumono putri ingkang satu dhateng kinurmatan sampun tumap ing pratelan ing lampah. Nun injih upacara wisuda tali dharma. Lampahing upacara wisuda tali dharma lamun ta kacandra tan prabeda canthuka munya mangungkung anggegeteri. Tumapak ing sasmita kunjuk dumateng sang juru busana. Kinana nyumedyakaken uba rampining upacara ing telenging pawiyahan. Kawus tinggal kang bapa nuninjih bapa Ruwaji anglarapaken melati karunci pinangka manem brama rawuhipun Risang Atmaja temanten sarimbit. Enering kacurigan kalolos kagantya dening duwung pinangka pratandha wis kawisuda tali dharma satemah jumeneng jatu krama. Nuninjih sang ibu Partini pinangka tiyang asepuh angunjukaken tirta wening wonten ing ngarsa pinanganten sarimbit. Tirta pinangka sumbering agesang wening nuninjih weninging cipta rasa kelawan karsa. Ugi pinangka tandha sasmita katresnaning tiyang asepuh marang kang putra nuninjih Risang Atmaja temanten sarimbit sangat bagus Yuli Prastya ingkang sampun kepareng dhaup kaliyan Mas Ayu Irna Wulandari. Ugi ngaturaken sungkem pangabekti marang tiyang asepuh keranten boten wonten daya ingkang saged nglangkungi saking donga pangestunipun tiyang asepuh. Pramila para wasis nyebat yen to tiyang asepuh pinangka panjal maning Gusti ing marcapada. Londonan arsa lumampah ginandeng keng bapa dalasan ibu ugi kawus tinggal di sangat mojo temanten sarimbit samya gegandengan asta sih sinisian pratandhani yen to sampun samya ageng katresnanipun wis rumangsa anduweni mongko wajib den rungkepi. Mila para wasis nyebat pidha dene mimi lan mintuna. Bapa Suwaji dalah Ibu Partini amapa kadang besan nuninjih Bapa Sulistya dalah Ibu Rusmiati. Kinen amapakaken lumarep wonten ing sasana pinuju. Sasana dumugi swasana dungkap ingkang sampun pinuju. Nuninjih Sang Atmaja temanten sarimbit sampun linegahaken ing dampar rinakit. Pramila sasmita kunjuk dumateng para kadang pradangga ungeling gendhing kodhok ngorek pari purna. Sembah nuwun. Purna sedya darma saking piyambakipun kadang kula sepuh Raka Mas Ruwaji sekalian Mbak Yu Partini nggih nyoga pareng awisuda ingkang putra nak Mas Bagus Yuli Prasetyo saha Mas Hayu sapa jenenge Erna Wulandari ingkang pun